Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyati wa ali baitil kiram muassasan ila hadrati mu'allif hadzal majlis an-nasihah lil Imam Abi Abdullah Muhammad bin Yusuf As-Sanusi nafa'ana Allah bi ulumihi wa barakatihi wa karamatihi wa li silsilatihi wal aqidina minhu Shallallahu al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ngawiti isun kalawan nyebut asmaning Allah kang murah ing dalam dunia tur kang asin dalam akhirat balaka. Alhamdu utawi sakehe jenis puji kang papat lillahi kutang tuhak milik Allah. Wassalatu lan utai rahmat wassalamu lan keselamatan ala rasulillah iku tetep ingatase rasulillah utusan Allah. Aila maruh lasira annal hukma ing satune hukum al aqli ya kang bangsa akal yan hasiru iku nerima ka itung ya hukum bisalah sati aqsamin ing dalam telu pirang-pirang bagian. Al wujubi siji wajib akal wal istihalati lan kaping done mustahil akal wal jawazi lan kaping telune wenang akal. Pal wajibu mangkau kang wajib ma iku hukum la yutasawwaru kang ora den gambarkeun fil aqli ing dalam akal adamuhu apalakane ma atau apalakane hukum. Wal mustahilu lan utawi mustahil akal ma iku hukum la yutasawwaru kang ora den gambarakeun fil aqli ing dalam akal wujuduhu apa anane hukum atau ma. Wal jaizu lan utawi jaiz akal wenang akal ma iku hukum yasihu kang wenang fil aqli ing dalam akale wujuduhu apa anane ma wa adamuhu lan lakane ma. Wa yajibu lan wajib ala mukallafin ing atase saban-saban wong mukallaf syara'an ing dalam munggu syara' ayaripa apa yen tang ngawaruhi ya kullu ma ing barang yajibu kang wajib ya ma fi haqqi maulana ing dalam hak pangeran kita jalla maha agung ya maula wa azzalan maha luhur maha mulia ya aum ya maula wa ma ayya riba wa malan ing barang yastahilu kang mustahil akal ya ma wa malan ing barang ya juju kang wenang akal ya ma. Wa kadzalan kaya mengkono syar'an yajibu wajib alaihi ngatase kullu ayaripa payen tang ngawaruhi ya kullu misla dalika ing semacame mengkono kabeh wajib mustahil jaiz pihak rusulin dalam hake sakehe utusan alaihi moy ku tetep ing atas rasul as-salatu ta rahmat wassalamu lan keselamatan. Pamima mangka iku tetep setengah saking barang yajibu kang wajib ya barang li maulana kadue pangeran kita jalla agung ya maula wa azzalan mulia ya maula isruna utawi 20 sifatan apane sifate wa yalan utami isruna al wujudu iku sifat wujud anak wal kidam lan sifat kidam dahulu wal baqa lan sifat baqa tetap wa mukhalafatuhu lan sifat mukhalafatuhu ta'ala lil hawadisi maring kang taka anyar kadue kang taka anyar wa qiyamuhu lan sifat qiyame Allah ta'ala binafsi kalon date Allah ayla yabtariku tegese ma ora butuh ya Allah ila mahallin maring panggonan wala mukhassisin lan ora nana pencipta wal wahdaniyatu lan sifat wahdaniyah dewekan ayla sania tegese ma ora nana kang kaping done iku maujud lahu kadue Allah bidzatihi ing dalam date Allah wala fi sifatihi lan ora nana ing dalam sakehe sifate Allah wala fi afalihi lan ora nana ing dalam sakehe pagaweane Allah. Pahadhi mangka uta iki lagi kabeh situ sipatin iku nenem pirang-pirang sifat al ula ta kang awal nafsiyatun iku sifat kang bangsa nafsiyah atau zat wa ya lantai nafsiyah al wujudu iku sifat wujud wal khamsatu lan utawi kang limane ba'da iku tetep ing dalam sawise al ula salbiyatun iku sifat salbiyah summa yajibu kari-kari wajib lahu kadhe Allah ta'ala
sab'u sifatin apa pitu pirang-pirang sifat tu sama kang den arani ieu sab'u sifatin sifatil ma'ani ing ngaran sakehe sifat ma'ani. Wa yalan utai sifat ma'ani al qudratu iku sifat qudrah kawasa wal iradatu lan sifat iradah kersa. Al muta'alliqani kang cumantel ya karone bijami'il mumkinati kalawan sakabeh kang mungkin. Wal ilmu lan sifat ilmu weruh al muta'alliqu kang cumantel bijami'il wajibati kalawan sakabeh pirang-pirang kang wajib wal jaizati lan sakehe kang wenang. Wal mustahilati lan sakehe kang mustahil. Wal hayatu lan sifat hayat wa hiya lan utai sifat al hayat la tata'allaqu iku ora cumantel ya sifat hayat bisyai'in kalawan sawiji-wiji wasam ulan sifat sama wal basaru lan sifat basar. Al muta'alliqani kang cumantel ya karone bijamil maujudati kalawan sakabeh pirang-pirang kang ana. Wal kalamu lan sifat kalam alladzi laisa kang oranana ya al kalam biharfin iku sahuruf wala sautin lan oranana suara. Wa yata'allaqu lan cumantel ya al kalam bima kalan barang yata'allaqu kang cumantel bihi kalan barang al ilmu apa sifat ilmu uruh minal muta'allaqati saking pirang-pirang kang gumantung atau kang cumantel. Suma sab'u sifatin kari-kari iku pitu pirang-pirang sifat tu sama kang den arani sab'u sifatin ma'nawiyatin ing ngaran sakehe sifat ma'nawiyah. Wa yalan utai ma'nawiyah mulazimatun iku kang netepi li sab'i kadue pitu al ula kang pertama. Wa hiya lan utawi sab'u kaunuhu iku anane Allah ta'ala qadirun iku kang kawasa wa muridan lan iku kang kersa wa aliman lan iku kang weruh wa hayyan lan iku kang urip wa samian lan iku kang ngarungu wa basiron lan iku kang ningali wa mutakalliman lan iku kang rarasan. Wa mimma lan iku tetap setengah saking barang yastahilu kang mustahil akal ya barang bihaqqihi ta'ala ing dalam hak Allah ta'ala isruna utawi 20 sifatan apane sifate. Wa hiya lan utawi isruna adadul isrinal ula iku lalawane 20 al ula kang pertama. Wa hiya lan utawi isruna al adamu iku sifat adamu wal hudusu lan sifat hudus taka anyar wa turu'ul adami lan sifat pana laka wal mumasalatu lan saling madani lil hawadisi kedua sakehe kang taka anyar bi ayyakuna kalan yantah ana ya Allah jizman iku semacam benda anu butuh tempat kosong. Iku semacam benda anu butuh tempat kosong. Ayat khuda tegese mangalap datuhu apa dati Allah al-aliyatu kang luhur qadron ing pangkat minal paza'i saking kosong. Aw yakuna tawa ana ya Allah aradon iku fisikal atau bentuk yakumu kang jumenung ya aradon bil jirmi kalawan jirim. Aw yakuna tawa ana ya Allah fi jihatin iku tetep ing dalam arah-arah lil jirmi maring jirim. Au lahu atau lahu iku tetep kadue jirim huwa utawi ya Allah jihatun iku arah-arah. Au yataqayyada atawa ngebatasi ya Allah bimakanin kalawan panggonan au zamanin atau waktu. Au tatasifat atawa kesifatan datuhu apa dati Allah al-iliyatu kang bangsa luhur bil hawadithi kalawan pirang-pirang kang teka anyar. Au yatasifat atawa kesifatan ya Allah bis-sawri kalawan bentuk cilik awil kibari atau bentuk gede. Au yatasifat atawa kesifatan ya Allah yatasifat atawa kesifatan ya Allah bil agrodi kalawan pirang-pirang tujuan bil af'ali ing dalam pirang-pirang pegawaian awil ahkami atawa pirang-pirang hukum. Wa kadzalan kaya mengkono mustahil yastahillu mustahil alaihi ngatasi Allah ta'ala alla yakuna apa yang tawaranana ya Allah qaiman iku kang jumeneng binafsihi kalawan date Allah biaya kuna kalawan yang ta'ana ya Allah sifatan iku sifat yakumu kang jumeneng ya Allah bimahlin kalawan panggonan au yahtaju atau butuh ya Allah ila mukhassasin maring pencipta. Wa kadalan kaya mengkona mustahil yastahillu mustahil alaihi ingatase Allah ta'ala alla yakuna payan tawaranana ya Allah wahidan iku kang sawiji biya yakuna kalan yanta'ana ya Allah murakaban iku kang tersusun bidatihin dalam date Allah au yakuna tawanana ya Allah la iku tawana ana atawa ana lahu iku tetep kadua Allah
mumasilun apa saling madani bidzatihi dalam dati Allah au sifatihi atau sakai sifati Allah au yakuna tawa ana ma'ahu iku tetap ing dalam seratane Allah bil wujudi ing dalam anane mu'athirun sapa kang ngelabeti atau sapa kang ngadamel fi fi'lin ing dalam pagawean minal apa li saking pirang-pirang pagawean wa kadalan kaya mengkono mustahil yastahilu mustahil alaihi tingatasi Allah ta'ala al ajzu apa sifat apes an mumkinin saking kang ngongangakeun an mumkini masaking kang mumkin kang ngongangakeun barang wa ijadu syai'in lan nganakakeun perkara sawiji minal alami saking alam maqarohatihi dalam sertane sengite Allah li wujudihi kadue wujudi alam ay adami iradatihi malaka ngarepakene ijad lahu kadue Allah ta'ala au ma'adzuhu liatu ing dalam sertane pikun wal qoplati atawa lalai au bit ta'lili atawa elat au bit tabai atawa kalawan watak wa katalan kaya mengkono mustahil yastahilu mustahil alaihi ta'ala ing atas Allah ta'ala al jahlu apa sifat bodoh wa malan barang kang tetep ya barang bimanahu ing dalam manane jahal bima'lumin iku kang den kinawruhi bima'lumi ma iku kang den kinawruhine barang wal mautulan sifat maut wasamamulan sifat dengkak wal amalan sifat pecak wal bukmanya lan sifat bisu wal bukmu eta lan sifat bisu wa adadadu sifatil manawiyati wadihatun min hadhihi wa adadadu sifatil utawi pirang-pirang lalawane pirang-pirang sifat al ma'nawiyati kang bangsa ma'nawi wadihatun iku kang pertela min hadhihi saking iki perkara kang den tutur wa amal jaizu fi haqqihi ta'ala wallahu a'lamu bissawab.